Kanthi Om Awigenam Astu Nomo Sidam gelar Murwakala mugi Gusti tansah paring nugraha awit wus kinodrat jangkaning jagat pinasti jangkaning Gusti sembodo jangkaning dewa rahayu jangkaning wiku angalah jangkaning Allah ingkang nandhang sukerta wit ing rikalenggan punika tansah walaya temah jati jati temah nirmala. Sumamburat Sunaring Yuang Mahawidi ing kayuwangan Salendra Bawana ya ing kayuwangan Junggring Saloka sinten ta ingkang sasana ing kono Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Hesa kondang ngrat Sang Hyang Guru denadap Jawata ing suduk pangudal-udal pepara Bathara Narada ya Resi Kaneka putra kadang wreda sutaning Sang Hyang Darmajaka kinarya tetuanggana tetindhing para Jawata tan kantun kang putra Jawata ing kaendran Sang Hyang Indra mangkono pangudas semaraning Indra ingkang dereng kawijiling lisan
mangungkung kanduan rimang lirleno tanpa kanin yen tan tulus mengko sang Dyah Utama Omawi kenamastu nomo sidemastu tatastu estu Kakang Kaneka Putra welut wana bareng barang kula punapi Adi Guru kaya wis ndungkap wahyaning mangsa kala Kakang apa ta marmane ulun paring dawuh ingkang kadya mangkono jalaran ana titah sawantah ingkang agawe horking Kahyuwangan Salendra Bawana iku dumadi saka apa Kakang Kaneka Putra enggalo Kakang Paringoda wala taala Adi Guru ingkang raka menika sejatosipun namung dados tetuanggana menawi paduka Adi Guru paring dawuh ingkang kadhi mekaten menika purba wasesa inggih wonten asta paduka kula Adi Guru menawi ing kalenggan punika ingkang raka kedah anyamaraken kawontenaning jagat ngantos hanggorekaken Kahyuwangan Salendra Bawana panjenipun rikala semanten wonten bab-bab ingkang adamel geter patering kahanan Adi Guru Jawata geger Dewa geger, Apsara geger, Bathara geger. Awit wonten satunggaling Brahala. Menika cekak aosipun Brahala. Rumiyin menika dumadi saking wiji ginaib. Kula badhe cariyos rumiyin. Iya Kakang maragake kita paringa carita. Ha nggih. Dumadi saking wiji ginaib. Inggih sejatosipun dumadi saking paduka piyambak kula Adi Guru. Ning papan menika jebul nggawa empan. Papan menika jebul wonten kawontenan. Wiji ginaib tumetes wonten ing Jaladri. Sejatosipun menika dumadi saking Kama Paduka piyambak kula Adi Guru. Ning menawi boten kula jarwakaken wong sedaya titah menika nggih anindakaken gelar saresmi. Ning dos pundi malih? Dumadaan saya dangu wiji ginaib kala wau saya ageng. Rikala semanten kacemplungaken wonten kawah Candra Dimuka wonten ing kawah Cemani Luka. Para apsara, para dewa, para Bathara sami hanyemplungaken pusaka mahewu-hewu cacahipun wonten
kawah condro di muka. Nah, tumadaan ingkang dipun cemplungaken wonten kawah menika kala wau mboten sirna. Sedaya menika kala wau kinodrat jangkane jagat. Titah mboten saged anduwa dewa nggih semanten ugi. Wusana titah ingkang dipun cemplungaken wonten kawah Cemani Luka menika saya dangu, saya ageng senajan to para pusaka ingkang ampuh dipun cemplungaken wonten kawah ning mboten migunani. Sakmangkin kabar ingkang kula tampi lumantar tambang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Serami Warwarta Pinandhunging Karna Brahala kala wau saya ageng. Saya ageng Kakang, saya ageng. Saya ageng. Ing pangangkah nuwun sewu menika. Brahala menika ing pangangkah Ngupadi Bapa. Lah niki. Ngupadi Bapa menika ateges goleki sing ngukir jiwa raga. Endra, kula wonten dawuh, kowe ngerti Endra? Mboten. Ya meneng wae. Rungokno ya. Inggih. Lajeng Ngupadi Bapa ngalor Ngupadi Bapa ngetan Ngupadi Bapa ngidul Ngupadi Bapa ngilen Ngupadi Bapa ngantos minggah Ngupadi Bapa ambles bumi inggih Ngupadi Bapa dereng pinanggih ngantos sak mangkin menika dereng pinanggih dereng pinanggih yo Kakang dereng ali guru. Wah, dalah dewa kok enten lakon kados mekaten niku kados pundi? Para dewa dupi nyumurupi Brahala menika kala wau Pancabakah perang tanding. Niki Brama niku ngedalaken Hakni niku geni sak lumbung Bandung. Ning nggih mboten tumama panjenenganipun wiji ginaib menika suci ning wiji menika kadayan dening yang padha wenang lha niku pun ampuhe wiji menika milonipun menawi wiji tumitah wonten ing Madyapada kadunungan jiwa luhur binjang tiyang menika dados andel-andeling jagat. Kalebet menika Brahala menika sak mangkin menawi mboten kasdu. Adi Guru, iya Kakang menawi mboten kasdu. Artosipun mboten karep saking pamanggih kula Brahala menika mangke ugi badhe dumugi wonten sak ngajenging paduka. Kula Adi Guru. Yen to kaya mangkono banjur kepriye mungguh ora nganti agawe daredah Kakang. Kula menika wedi. Kula menika ajrih, kula menika nggih samar ngoten kemawon. Monggo menawi mekaten niki kadosipun Bumi Hrek niki menawi mboten lepat jumangkaing Brahala niki. Jumangkah sak pecak ngorekne jagat niki Brahala niki. Kados pundi Kakang kula mboten semerep. Lir Kartika Panjresa Sumila Wadana Kengis Kunges
abdining kusuma memayu waluyeng negeri hong titewang kololutuh ayo diwut amaniku adikku lah. Wah! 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 Bumi kundang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kincang alis iseng mawe gandrung kakang apa sing dingendikake kakang Kaneka putra iki mau wujude iki menika di guru lah iki menika menawi kula badhe sura menika nggih menawi dipun pirengaken langkung prayogi kene iki tiyang ini iya Brahala iya ana apa kok ora basa ora sing tak pasani sayekti manungsa utawa dewa sing ngukir jiwa ragaku. Nah, menika adikku. Menika. Prayoginipun kersanipun piyambakipun matur kanthi walaka napa kemawon dipun pirengaken kemawon. Brahala, yo piye? Ana wigati apa jeneng kita marak seba ana ngarsa ulun goleki sing ngukir jiwa ragaku sing ngukir jiwa raga ya manut tambang rawat-rawat ujaring mbok bakul sinambi warawarta binandunging karna yen to ing kayuwangan kuwi ana dewa ya kuwi ratune dewa kapar kang tak tampa jare sing angukir jiwa ragaku ndi dewane ayo dudono yen ora gelem dudone ra badhok dadi ndok pengamun-amun hati-hati adikku hati-hati ngendikan sak klimah kalih klimah meniku teh ngatos-ngatos Brahala yo piye maragake rungokno pidhangetno yo tak bidhangetake mangertenono Brahala ing sekawit ulun wis nyumurupi sak kabehane lelakonira ana ing Madyapada wiwit ginelar wiji ginaib nganti wis akhir dewasa nganti ngupadi bapa mangertenono kala ya kita iku putra ulun piye ya kita iku putra ulun
Dadi aku iki anake sampean. Lah, dewa kok muni sampean? Hah, iki wis. Ora dadi apa Kakang, pancen ora ngerti basa ning nyatane bakal uga ngerti marang kahanan basa. Ya. Kita iku putra ulun, putra Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Guru. Waduh, pukulun. Boy! Woi, wah. Woi. Mangungkung kanduan rimang lir-lino tanpa kanin ing pukulun sadereng sak sampunipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung pukulun. Kakang menapa kula kedah mekaten pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung sinendalo mayang kula sumadya pukulun. Dene kula mboten kuwagang. Dupi kula nyumurupi dene kula putra paduka pukulun Sang Hyang Jagat Giripati. Dewa, dewa. Pranala kula wonten dawuh jeneng kita ing kalungguhan iki bakal ulun paringi tenger. Sira pinaringan tetenger Bathara Kala ya kama salah sinekten jagat saisine. Mangungkung kanduan rimang lir-lino tanpa kanin ing kula pinaringan tetenger Bathara Kala ugi kama salah. Iya Kala, jeneng kita iku aran Bathara Kala, uga sinebut kama salah. Matur gong panuwun ingkang tanpa pepinten dene kula pinaringan tetenger Bathara Kala ugi kama salah. Kula pinten-pinten taun dereng nate nedha utawi mangan ingkang badhe kula tedha menika menapa pukulun. Kala kula wonten dawuh maragake rungokno yen to sira kepengin golek pangan menawa jeneng kita kepengin ngupadi pangan, pangane dudu wujud boga pariboga mentik wangi dudu nanging wujuding titah. Lho, wujude titah. Titah iku wus ginaris dening Gusti ingkang sinebut Sukerta. Sukerta menika napa? Sukerta kuwi wis kena ilo-ilo
ujaring para kina kang dat pinundi-pundi. Pangan ingkang sepisan sinebut untang-anting. Untang-anting anak siji lanang tanpa darbi sedulur iku dadi panganmu. Banjur unting-unting lumunting anak siji wadon tanpa darbi sedulur iku dadi panganmu. Uger-uger lawang bocah loro lanang kabeh tanpa darbi sedulur liyane iku uga dadi panganmu. Kembang sepasang bocah loro wadon kabeh iku uga dadi panganmu. Gedana gedini utawa gentana gentini bocah lanang banjur darbe adi wadon iku uga dadi panganmu. Gentini gentana utawa gedini gedana bocah loro wadon banjur lanang iku uga dadi panganmu. Pancuran kapit sendang tegese bocah telu sing tengah lanang kaapit wadon sakarone iku uga dadi panganmu. Sendang kapit pancuran bocah telu sing tengah wadon kaapit lanang sekarone iku uga dadi panganmu. Sarombo tegese bocah papat lanang kabeh iku uga dadi panganmu. Sarimbi bocah papat wadon kabeh iku uga dadi panganmu. Pandhawa madhangake tegese bocah lima sing siji wadon sing papat lanang iku uga dadi panganmu. Pandhawa pilih-pilih bocah lima sing siji lanang sing papat wadon iku uga dadi panganmu. Pandhawa bocah lima lanang kabeh iku uga dadi panganmu. Pandhawi bocah lima wadon kabeh iku uga dadi panganmu. Sineksen jagat saisine. Wah! Kula aturi njabel sot paduka. Kula aturi njabel dawuh pangandika paduka perkawis para Sukerta panganing Bathara Kala menika kala wau Andi Guru, Andi Guru. Andi Guru, Andi Guru kula aturi njabel sot pangandika paduka menika Andi Guru, Andi Guru. Menawi paduka menika boten damel cot ingkang sampun kawedhar matis kados pundi tingkah pratikele para manungsa. Andi Guru, Andi Guru. Pura paduka menika boten mesakaken dumateng para titah. Pura paduka menika boten mesakaken
para sujanma ingkang mapan wonten ing madya padha cer sedaya menika nandhang Sukerta Adi Guru. Kamangka para manungsa menika mahewu-ewu cacahipun ngantos boten saged kapitang mawi wilangan driji. Adi Guru. Sabda pangandika Paduka menika linangkung, sabda pangandika Paduka menika linuwih. Boten sagedipun busek, boten sagedipun icali mawi maneka warna namung dipun jabel pangandika Paduka Adi Guru. Kakang kalika putra ulat ana pandang warang kula punapi Adi Guru. Ana dalan Kakang. Kados pundi ana dalan? Bathara Kala bakal ulun tulisi mawi sastra tulis tanpa papan kasunyatan. Senajan to Bathara Kala wis ulun paringi pangan semono akeh nanging yen to nganggo gelar dalang pangruwatan kudu bisa maca wujuding sastra tulis tanpa papan kasunyatan. Yen to iku bisa kawaca sayekti ora bakal bisa nadhah kala mangsa manungsa kang nandhang Sukerta. Adi Guru. Nggih pun menawi mekaten kula namung sumarah dawuh pangandika Paduka kula Adi Guru. Kula wonten dawuh golek pangan dina samangka tak idini. Nggih. Nanging iki ana suratan suci kudu sira tampa. Sastra tulis tanpa papan menika menapa? Jeneng kita bakal ulun tulisi sastra tulis tanpa papan kasunyatan. Wiwit pucak ing rambut nganti jejempol suku winastan sastra Santi Purwa, sastra batuk, sastra telak, sastra dada, sastra pedati. Wiwit pucak ing rambut nganti tekan jempol suku kebak ing sastra tulis. Tegese sapa kang bisa amaca amaos wujuding sastra tulis ora bakal nadhah kala mangsa kelawan Sukerta, nanging manungsa iku mau paringana boga, paringana yuswa tegese umur dawa, paringana kamulyan katentreman kawibawan kebahagiaan rejeki lumintir pepindhaning banyu mili. Bisa momong anak putu buyut nganti tekan canggah wareng. Nggih. Menawi katen kula nyuwun pamit. Kula badhe pados pangan pukulun. Iya, hati-hati aja kerip. Bathara Kala. Wah.
kula. Awit dawuh pangandika Paduka Pukulan Adi Guru dipun paringi suratan suci sastra tulis tanpa papan kasunyatan. Ning menawi gelar pangruwatan dalang kandha bono kedah saged maca. Menawi mboten saged maos wujuding sastra tulis nggih tetep kamangsa dening Bathara Kala. Menika Adi Guru, ya Kakang, ayo enggal mangsa semedi muga-muga para manungsa tansah anggung kinemulaning bagya mulya. Mas wonten wigatos menapa dene Paduka menika semu-semu tawang-tawang tangis menapa ingkang dipun penggalihaken Kang Mas kula aturi Paduka menika paring pangandikan menawi siyang boten kersa dahar menawi dalu boten kersa bubuk menapa ingkang dipun penggalihaken suawi kula aturi paring dawuh Yayi Yayi Jessica kula wonten pangendika ingkang dawuh kowe ngerti kabar apa durung? Menapa menika? Kabar kang tak tampa. Dewa nurunake titah ana ing Madyapada kuwi wis pinerang dewi-dewi. Ana sing nemu kamulyan, ana sing ora nemu kamulyan. Ana sing nandhang Sukerta ya ana sing ora nandhang. Lah kamangka kowe kelawan pun Kakang iki nandhang Sukerta. Menapa to Sukerta menika kula aturi paring dawuh anjlentrehaken werdinipun Kang Mas. Sukerta kuwi kesandung rereget dadi panganing Bathara Kala. Duh dewa menembakaken kula nyuwun pangapunten ora mung cukup nyuwun sang pangapura nini ning ana dalan ayo matur kelawan Kanjeng Rama kelawan Kanjeng Ibu kudu nganakake gelar pangruwatan menika menapa to kok ya pangkah takon wae ora ngerti pangruwatan. Ilo ujaring para kuna. Wiwit jaman kuna makuna nganti tekan sak mangko kuwi jenenge ruwatan kuwi ya ngilangi Sukerta sing bakal dipangan Bathara Kala. Nanging Yayi ayo
matur kelawan Rama lan Ibu kang supaya pun Kakang Iputu Okawardana kelawan kula Jessica Dwining Tias kudu owal saka panandang. Ayo ngrengkuh marang Kanjeng Rama. Sawangen regemeng manglayang kaya mendung pedhut peteng kuwi sunaring Bathara Kala. Dewa banjur mlayu nyandi Kang Mas. Ayo golek papan pandhelikan. Inggih mekaten kula dherekaken. Manungsa gedana gedine sing lanang ganteng sing wadon ayu arep tak pangan ki maneman saking baguse saking ayune piye carane wolak-wali ing jagat kodrating Gusti sing lanang kudu tak pangan sing wadon kudu tak pangan. Ayo tutukno dhisik nggonmu geneman. Duh. Kang Mas. Kula kok mambu gondo kirang sekeca menika menapa? Gandane Brahala Yai. Ayo enggal ngalih saka papan kene. Ayo. Kang Mas. Kula dherekaken. Hoi. Arep dipangan kok malah ngalih. Hoi. Golek dalang pengruatan yo Kang Mas. Ya matur bapak dhisik no. Lah iya. Oi. Bapak kira-kira kersa enggak ya ngruwat awake dhewe? Ya kersa to. Bapak iku gampang. Kanjeng Rama kuwi yen matur walaka jiwane Rama lan Ibu ki luhur. Kira-kira duwe duit apa ora ya? Oh, kowe ngenyek temen. Duite akeh. Weh, lah iki. Yen lanang tak tubruk nyandi marani. Ora penak rasane ngatiku, Kang Mas. Ayo, mlayu ana ngendi tak tubruk kowe. Woi! Wah! Anakmu loro nyandi. Sinten? Anakmu loro. Metu wit isuk nganti tekan sore kok urung bali ki nyandi.
Gage golek ana. Aduh. Kula mboten semerep kok Kang Mas. Lah iya golek ana. Budal ora pamit. Malah Ibu Oka Wardana isine mung nangis. Sesenggukan mbahku sing dipikir ya apa? Kamangka kekayuan yo tak turuti. Menawi mboten perkawis menika pangeran. Kira-kira apa? Kula mboten semerep yen dina iki ora enggal bali ana ngarsanipun Rama bakal tak upadi. Duh Rama, kula badhe pitaken Rama. Kae. Yata laruta saking godhong sang Gurukula yen tanamutusa sang Sri kowe mau budal isuk tak enteni ora bali-bali nganti awan tekan sore karo adikmu sakloron teko ngendi? Rama. Iya. Nyuwun pangapunten ingkang agung Kanjeng Rama. Iya. Sak kabeh keluputanmu tak apura. Kula badhe matur kanthi walaka. Matura sing cetha. Kula menika kinodrat jangkaning jagat pinasti Sukerta. Ya aku ngerti. Aku ngerti yen kowe iki Sukerta. Karepmu piye? Kula kepengin dipun ruwat Rama. Iya. Panemumu tak pinangkani. Mbok menawa kowe wis kinodrat dening jangkaning jagat kelawan adimu sakloron kudu waluya temah jati temah nirmala nanging saranane kudu gelar wayang dalang pangruwatan nang Tengger kene ana ora ya dalang pangruwatan menawi boten lepat paduka piyambak sampun tepang la iya ning biasane njaluk tulung. Nggih senajan to nyuwun tulung nanging ingkang baken saged ngruwat kula. Iso. Wardana kula wonten dawuh, Jessica kula wonten dawuh. Kanjeng Rama. Nggih. Mara gage rungokno ya. Yen awan wayahe mangan ya kudu mangan. Yen bengi wayahe bubuk ya kudu bubuk. Kowe dina iki wis kinodrat dening jangkaning jagat antuk jodoh, Nduk. Antuk jodoh. Wis rompya dening para kadang Wandawa meh para warga Santana. Ning saranane dina iki wis kasembadan gumelaring pangruwatan. Inggih Kanjeng Ibu, mugi-mugi dewa tansah paring nugra agung marang para kulawarga agung. Ya, ulum. Aku tak moro ning Pak Dalang ya. Inggih. Sampun sero-sero to Kang Mas. Ya wis.
kono ning kepungkuran kono inggih. Ruwatan ki larang ora? Boten kok. Mirah. Neng tengger kene iki dalang pengruwatan ki Pak Win. Pak Win menika sinten? Ya kancane dhewe sing penggaweane ngidang-ngidung karo Darma Wacana kuwi. Inggih. Monggo kapan menawi wonten wekdal dipun tindakaken pengene. Ya, tak turuti, Yayi. Jawi kula dherekaken. Ayo. Kakang Semar. Kakang Semar. Kula wonten Jawandara. Rasane atiku kaya deg-deg ser. Perenjake ganter iki bakal ana tamu, Kakang. Lah iki. Ndara kene sekadung matur kanthi walaka ngono kuwi. Arep ana tamu, Truk? Ha iya. Kowe jek apal apa ora nek ngenong? Apal. Gong, kowe gantene Supar ya? Iya. Ayo diranti Sautara. Praptane tamu linangkung. Mangungkung kandhuan rimang lirlena tanpa kalin weh la iki sapa Gong? Lah kancane dhewe lho malah para ki anakmu. Lah iya sapa? Pak Wartono. Kelawan sapa? Kelawan Bu Iketut Widyasih. Nek mau kenal kapan wis biyen. Muga-muga
ana pakarian iki. Murugake Ponokawan menengo tamu iki bakal tak purba luwih dhisik. Nggih, Ndara Suwawi. Dipun purba langkung rumiyin. Mangke to mangke. Bapak Wartono dalasan Ibu Iketut Widyasih. Inggih. Kula wonten dawuh Pak Dalang. Kula wonten pangandika ingkang dawuh Pak Dalang. Nek genah-genahne Pak Dalang wonten wigatos menapa ngeten Pak Dalang cekak rembagipun kula kepengin gelar pangruwatan. Kula nyuwun senjata pitulung Pak Dalang ingkang supados anak kula kekalih ingkang sinebut Sukerto Gentana Gentini enggal pundhat paripurna anggenipun tumitah wonten ing Madyapada tetepa anggung kinemulaning bagya mulya. Inggih menawi mekaten badhe kula pinangkani benjang menapa dinten ingkang dipun temtokaken inggih dinten benjing menika inggih Gong etel. Iki gong. Nata wayang ngentek klenger. Ora iso turu, ketap-ketip. Sabat lho Kang. Menawi makaten kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Bapak Dalang. Nggih, nderekaken Basuki kundur ngandika. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nala Garing kula wonten dawuh, Ndara. Petro kula wonten dawuh, Ndara. Apa dene Bagong nggih kula wonten dawuh, Ndara. Ayo wis wahyaning mangsa kala enggal tumedhak ana ing papan patenggen. Gelar pangruwatan Suwawi kula dherekaken, Ndara. Ayo Dule mlaku lon-lonan Dule. Ayo